Girong. Halo. Halo, piye lek aku telepon. Baru di tanggal samene selora sa nek panjenengan pokoknya tak bolongi aku. Wah, tenan iki, Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya, inilah fungsinya rakete kekedengan iki. Kekedengan. Kekadangan, Pak. Ketemu ibu. Kekadangan saka kedengan. Aku katut kono, Mas. Ketularan lah. Heeh. Ketemu guru mini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa? Apa pasugatane apa ya? Pecel. Heeh, pecel. Betul pecel lho. Kaya ditawan nih kan Arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, iya tewel. Udah ketemu itu tewel kan itu. Iya, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nong kok. Aku seneng sama Pak Rudi seneng sama Bu Rimini seneng karo warga Bogem seneng. Saya tak senengi siji iki. Lah nyapa kowe? Si Primus siji iki. Primus. Yo, Bintang film Jakarta. Artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film Primus. Bojone Jan Faira. Udah. Apa? Pria mong setugel. Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-irenge. Seapa? Sempak. Wong loro iku kudune sempak wong loro iku. Digawe sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Napa? Lho ki lho, apa ki mau? Sempak. Sempak ku lho. Ya beda. Lho, sitok digawe wong loro ki dhek njaluk wong loro ki bejo lho kowe. Aku ra seneng aku. Rasanya nyeda. Maksudnya sempak ki napa Cahayu? Aku senenge Maksudnya sempak itu bersama-sama itu together. Semangat ngono. iso tugedel berarti. Together. Kuwi lho. Tapi aku sengit banget iki karo Primus siji iki bocah. Kowe kok dinei sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Ukur kowe. Seneni kowe. Aku cemburu aku. Biyen ketok apa saiki ketok cilik kowe yo. Ki saiki karo Kristia kowe Jenenge bolos itu to, Pak? Ya Pak Rudi kok. Aku pokoke sing anu rada menang no tak ewangi ngono. Piye kaya ngono kuwi? Saksenmu dhewe. Arep mangkat bareng. Ora Arep ayaan. Lho. Terus kowe iki ya ora totalitas. Kowe mangkat mau jare arep apa? Arep nyambut gawe bareng-bareng. Tapi mau kok gelem karo ono sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. Kowe pamitmu ngopo? Carane arep sekolah, arep golek duit. Kok jarene kaya ngene iki? Kowe ngapusi deneng aku sing wis tresnani kowe apa ya aku kurang anggenku arep ngladeni kowe sampe dene apa ya kurang. Apa ya kurang anggonku. Kowe kok malah kaya pitik talkon to. Lah dipenceti kene kan iso bonekake. Niki sakit apik coba ya. Piye. Wah nek puterane. Ya. Regane piro iki? Regane piro? Apik to. Anakku mesti demen iki regane piro? Apik to. Coba diputer sekarang isa iki baleni nek ya. Diputerne. Ya. Oh, kuwi lek aku ro kuwi. Apa? Nabrak anu ku lho. Lah kakek lek muter kok. Delok. Jare lek diputer sisihno mlakune ya giring jarene. Lek diputer sisih mlakune menceng ngono jare iki. Jajal. Ya. Mah aku nek cari arep sekolah ya sekolah. Omongno. Ayo sekolah. Ngono aku. Ora ngono kuwi, malu. Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane Gwedi bareng kok nekat. Nekat to. Dolani sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat tok ya. Alah, mau yo mbok cedak-cedake ngene iki ngono to ning nggon anune. Ora. Elisa ki cemburu kowe ora mau nek meneng ditomong. ae. Wong lanang mintra-mintri kowe iki. Ngono kuwi apa? Nangis lho. Malah guyu malah. Nangis, guyu piye to? Aku mendi nangis masake lho awakmu. Ra ketemu endok terus. Endok kok endok. Ayo kurang to, Mas. Terus aku ra lunga-lunga kene entak bedake. Wedakno pacakno sing resik lho. Aku ngene iki. Aku dadekke apa? Mah. Lah kowe kok kadoan terus kok kene ra macak blas ngono ki sini-sini. Dipacaki ngono kuwi.